L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ona tina cemua tanggal 8 April sing wis kepungkur, pemerintah Santoki Brunswick wis mutus ake rekani brandstof sak vetoro bakal disokong amarga iki efek-efek perang ono ing Ukraina. Rakat-rakat pom wis miwiti ono tina setu tanggal 9 April wiwit jam 00 kanggo diesel patang SRD telung EC pitung sen sak liter lam kanggo unleaded sak SRD setengah rong sen sak liter lam kanggo super ora disokongan subsidi. Songkongan iki poto karo government take negatif. Kanggo sokongan iki pemerintah gelem nglindungi produksi lan bau lan sektor transport sing gunakake lengo diesel kanggo kerusuhan ono ing pasar internasional. Ona tina cemua tanggal 8 April konsep vet kanggo belasting tuhefuh de vade wis disetujoni karo regering serat sing dipimpin tining Bapak Presiden Sam Toki. Direktur Belasting Dins Ismail Kalaikan lan tim wis ngatur ake kanggo khusus ono ing konsep vet lan bakal disuga ake marang staat serat sing kutu ngirim ake ono ing The National Assembly iku kutu merikso konsep vet iku sing bakal dikuna ake PTV ono tanggal 1 Juli tahun 2022. International Food Safety Authorities Network Infosan maringi kabar marang Kementerian Volksgesondheid produk-produk coklat-coklat kanggo anak-anak menawa semaraake pakepluk Salmonella TV Murium. Pramilo Kementerian Volksgesondheid maringi saran kanggo masyarakat Suriname ojo tuku coklat-coklat kanggo anak-anak lan neti amarga ono pakepluk Salmonella TV Murium wis ake ono ing negara-negara liyo. L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.